Sing ngakon Kurawa goleki Wisanggeni sapa? Sapa ya? Aku malah ora paham. Ngaku ora nek ora ngaku mburi iki ning bataku tak keprukke ndasmu. Ngaku ora. Sing ngakon Kurawa goleki Wisanggeni sapa? Aku. Niatmu piye? Niate ya ben Wisanggeni iki aja njaluk negara Ngastina. Terus men Ngastina tentrem. Ngastina cake sapa? Ngastina cake pemerintah. Ngastina kuwi cake Pandhawa. Wong dosane akeh iki wajibe dinehi pahala. Dinehi hukum. Saiki gandeng kowe rung entuk hukum saka sing gawe urip tak cicil tak nehi paukuman. Ora ngono kuwi ta. Njaluk hukum apa? Tak bondo terus saben wong liwat ngiris dagingmu jenenge hukum picis. Lara. Ayo lara. Apa gantung? Hukum gantung. Nek ora kabeh kowe ora ngrasake lara manut hukume Antasena piye? Manut hukummu wae. Kathoke copot. Aku ora rangkepan iki. Gelem ora? Ora gelem tak ajarke. Al-Fatihah Pujuk Tisena Nugroho. Perang mung suwe Antasena mbok modar nek kula wani. Kok ora wani Antasena iki mung bocah wingi sore. Kowe iki wong Jogdeng Samaladeng. Wong bebasan otot kawat balung wesine. Ngastina iki kowe. Kowe iki werku darane Ngastina. Wani to karo Antasena. Oh, delok-delok. Wani ora mbok sing seru wani kaya biasane kae. Wani. Kok ora cetha bener. Wani. Oh. Aja kuwatir. Aku mesthek kowe menang karo Antasena tak tantangke. Aja kuwatir tak tantang. Aku sing sumbar men ketok merwira. Nggih, Mang Sumbar. Antasena. Lah iki wonge. Iki lho. Mang tandangi dhewe. Sikil biasane. Kok dadi sikile abot e. Ming arep mlayu kok angele ra jalan-jalan. Aduh. Arep ndi, Mbah? Arep merana. Kene sik. Sing ngakon Kurawa goleki Wisanggeni sapa? Sapa ya? Aku malah ora paham. Ngaku ora nek ora ngaku mburi iki ning bataku tak keprukke ndasmu. Ngaku ora. Sing ngakon Kurawa goleki Wisanggeni sapa? Aku. Niatmu piye? Niate ya ben Wisanggeni iki aja njaluk negara Ngastina. Terus men Ngastina tentrem. Ngastina cake sapa? Ngastina cake pemerintah. Ngastina kuwi cake Pandhawa. Ngastina kuwi cake Pandhawa, mulane Pandhawa kuwi ora iso dadi ratu nang Ngastina, mergane wong Ngastina kuwi wong srakah. Ora. Sapa sing serakah? Aku. Ngakoni nek serakah. Ngakoni aku. Sing budidaya supaya sinuwun Prabu Duryudana dadi ratu mbiyen sapa? Aku. Ngakoni. Berarti dosane akeh. Wong dosane akeh iki wajibe dinehi pahala.
dinehi hukum ah saiki gandeng kowe rung entuk hukum saka sing gawe urip tak cicil tak nehi ta hukuman ora ngono kuwi ta njaluk hukum apa tak bondo terus saben wong liwat ngiris dagingmu jenenge hukum picis lara ayo loro apa gantung hukum gantung nek ora kabeh kowe ora ngersake lara manut hukume Antasena piye? Manut hukummu wae. Kathoke copot. Aku ora rangkepan iki. Gelem ora? Ora gelem lah ajar ketune copot. Soale sing calon dadi patih Ngastina kuwi aku. Ora gelem tak kepruk batako. Kathok rite iki ndi ta ya alah neng mburi ta wis kathok dawa neng mburi biyen rencana iki arep gawe kathok wedok kok ya malah weh bahaya wong tuwa mereke krokodil men kenceng kok ya saiki nek tak timbali le semaur dalem Pak Guru ngono ya ora ngono Antasena aku izin ora gelem tak kepruk bataku sengguni dalem Pak Guru kelas piro li izin aja kelas 3 lho wis tuwa kok kelas 3 mboten munggah ping 7 mergane ngopo ora munggah ngincenreke Bu Guru kuwi jenenge bocah kurang ajar rokok dinjenrek dipepe ketok apane jepitane senggune Gerawan dan Jawa kowe saiki nyanyi napa Pak Guru sakarmu sak penakmu nyanyi apa sak apalmu mentak ya wis mentak terus tak gandani dilagokke karo njoget mlaku rono anggere mandeg tak bandem bataku raimu mentak tak gandani sing irama kandhani mengrepang balik ya angin sini jengkelit mbak ngetak nek tak nggo dolanan tuman wae ana kandang majang enak ngara ora nyambut gawe mentek pate asam-asam ya Kang Slupan teng napa sampeyan niku kok jengklet barang sampeyan niku patih lho wong nomor loro teng negara Ngastina lho kok salto barang sampeyan dhewe mentak kandhane mengrubah adik pate mriki to alah Gusti sampeyan niku wau nguyuhi napa suwene apa terserah demit ora ndut setan ora dian ayo sadar ora sampeyan dhewe
kandhane mengrupamu sini amba aja ngekak makan enak-enak ngora ora nyambet gawe mentok menglaku man isen ke wong tuwa sapenake dhewe sampeyan iku pendhita karo pate kok mencak mentak tak kandhani tak duwe lah sapa-sapa kok dibandemi sapenake dhewe ra endi mau menungsane mau wah cah edan Antasena kowe mbebeta paman Sengguni karo Bapa Durna waduh mati aku ayo amuk kabeh mentok anu anak Prabu Ngawangga pamanaya kados pundi ketiwasan nggih Antasena ngamuk punggung Suratamtaha Nirbaya Nirwikara mentok-mentok tak kandhani menawi mboten panjenengan ingkang tumandang karya menika mboten badhe rampung perkawisipun nggih mung lakumu menika pamebok paman kaya menapa aduh nggih kula dipun paeka dening Antasena ketiwasan ger menawi boten panjenengan ingkang nandhingi Antasena menika mangke boten badhe rampung-rampung mentak-mentak tak kandhani mentak pun kula sumanggaaken kula sumanggaaken anggering paduka badhe ngisah dhateng Antasena saya badhe mbedhah negari Ngastina mong lakumu plek-plek ana kandhang wae Jen Antasena wong edan mung tuwa-tuwa digawe dolanan pengarno mawingis-wingis katon lerandheping tisula netra marakata ler kabaranan Antasena Pakdhe Ngawangga ya lah kok kebangetan mau gawe ranging paman Sengguni karo Bapa Durna. Wong tuwa-tuwa piyai luhur. Mbok nggo dolanan anggepmu apa? Aku ra niat nganggo dolanan. Ning merga Simbah Patih karo Simbah Durna sing gawe dak-daning pasulayan ngetapake para sata Kurawa ki ning nyekel karo Wisanggeni mula aku sing ora trima. Wisanggeni nang ndi? Kowe gadine Pak Dinakoke adhiku lanang. Wisanggeni bakal tak dawuhi supaya bali marang Drawsila Geni. Nek ora gelem tak rudha paripeksa. Apa kira-kira Wisanggeni wani karo wong atuhane Ngawangga? Terus nek Wisanggeni wani, mesti aku mentala karo Wisanggeni. Sik. Aku tak nyuwun prisa karo Pakdhe. Pakdhe iki sapa? Lho. Aku Senopati Ngastina. Aku wong tuane Wisanggeni. Sampeyan iso ngendika wong tuane tegese sampeyan ngrasakake yen sampeyan ana sambung getih karo anakmu Wisanggeni. Mestine ana jer Wisanggeni kuwi anake adhiku lanang Janaka. Kok kowe iso nyebut adhiku lanang Janaka? Pernah apa karo Paman Janaka? Antasena, kowe aja mojoke wong tuwa lho. Ora, aku takon kok, Pakdhe. Aku takon karo sampeyan. Kok sampeyan iso ngendika adhiku lanang Janaka kuwi janjane sampeyan ana sambung apa karo Paman Janaka? Antasena. Pandhawa kuwi tunggal wadah karo aku. Tunggal wadah tegese padha-padha kinandhut ana ing guwa garbaning ibu ingkang padha ya mungkin maneh karena ora nate nampa pangudanging ibuku Dewi Kunthi. Karena ora nate nampa pangudanging ibuku lan aku ora nate entuk sih tresnaning ibu sebab aku dikendhangake ana ing Bengawan Gangga.
Pandhawa ingkang tansah linela-lela dening Kanjeng Ibu Kunti Talibrata ning pawangune jebul kodrat ingkang kudu misahake. Aku dipek anak karo Bapa Adirata lan Biyung Nada. Tumuli aku entuk pangkat senopati ana ing negara Ngastina paringing Sang Nata Prabu Kurupati. Mula aku prasetya yen to pati uripku bakal tak sorohake kanggo kamulyaning kadangku ya kuwi Yayi Prabu Anom Kurupati. Oh ngono to. Iya. Lah nek critane ngono saiki aku mesti iso mbatang. Yen to Wisanggeni kuwi anakmu dhewe, klebu aku kuwi ya anakmu. Lho, mestine kok tak anggap anak. Saiki ngene. Ngastina kuwi rek sapa, Dik? Ngastina darbeking para Pandhawa ing dina samengko dilenggahi dening Yayi Prabu Duryudana. Nek Wisanggeni kepengin ngrasake dadi ratu nang negara Ngastina, pitungane piyai sepuh ya sampean bener apa salah? Lah piye ayo? Yen miturut petungan ganep bener. Lah. Nek pancen bener mbok ora kitang sedina diparingke ngampil, kok malah sampean arep mentolo karo anakmu lanang. Saiki ngene, perkarane malah engko dadi gedhe lho. Nek nganti Wisanggeni iki engko mati utawa Wisanggeni iki cilaka saka tanganing Siwa Karna ing Awangga, aku ora bakal meneng. Aku mesti wadul karo Paman Janaka. Nek Paman Janaka mengko iku nesu mergo anake dipiloro karo makne gedhe, nek nganti gegeran aku mau tanggung lho. Nek nganti perang Bratayuda dikenceng, digelak mangsane, digege wancine. Nek nganti iki Bratayuda digege wancine, digelak mangsane mergo sampeyan gawe dak-dakaning pasulayan miloro karo anak adiku Wisanggeni. Nek ana tantri maning dewa, nek digolekipun jering kelumputan kabeh ana Siwa Ngawangga. Sampeyan bakal entuk welaking dewa. Wis, yo tak duduke nang Wisanggeni yo. Ayo tak duduke. Wisanggeni cekelen arep kapak-kapake sak karepmu, ning aku mesti wadul karo wong tuane Wisanggeni. Nek wani ora karo cah cilik, karo tuwa do tuwa. Ben kabeh ya iso ngrasake. Terus saiki aku tak takon karo sampean, jane sampean ku dipunjung apa to kok mentolomen karo anak sampean dhewe? Sing wong liya mangrangkul, sing wong kulit daging sampean dhewe malah arep tok piloro, malah arep tok pateni. Apa nek ngono aku iso ngarani ento Ratu Ngawangga iki jebul blereng marang derajat pangkat? Apa ngono aku iso ngarani Ratu Ngawangga iki jebul ngawula karo bondo donya, ngawula karo derajat pangkat? Mung mergo diwenehi pangkat senopati kok pati uripe disorohke marang Wa Prabu Ngastina, Wa Prabu Duryudana. Edyan kowe Antasena. Wah, tak rungokke saka kono jan pinter tenan kowe. Usah omong. Kene sing mikir kono lenggan, mengko sing dadi ratu kono so wae nang ya ijel ya bener. So wae aku name ngalem kaya ngono. Aku matur nuwun ya Kang, ya padha-padha. Jenenge wong tuwa iki labuh karo adike wis direwangi kaya ngene iki. Lah iya. Terus piye iki? Arep diteruske ora mandeg tekan semene. Yen nganti Nalendra Ngastina iki mengko ngoncati negara Ngastina, sirku ora bakal niat dadi ratu nek urung ngrangket ratu Ngastina. Ora jane niatmu piye to? Niat mikir dadi ratu apa ngrangket ratu Ngastina? Loro-lorone supaya nggonku dadi Nalendra langgeng bisa tak aturke marang para Pandhawa. Oh, la edan. Sampun boten sagedipun pambengi malih Wisanggeni ngamuk punggung sira tamtuha nirbaya nirwikara. Kula semanggaken garangken paduka badhe menggalih perkawis menika. Mintak.
Wis, ndak kebandem. Ning wis iki wis rampung. Angi sini. Kon sampean sing ngomong kula sing nyanyi mengki ndak malah kesonjo mbaya. Oh nggih. Pripun sinuwun kula semanggaken jagat Dewa Bathara Bawaduna. Bawadana. Wonten dawuh mentong-mentong dagang. Kados pundi lakon menika kula nyuwun Bawadana saged paring iku vertikal dhateng kula. Medal kemawon saking negaring Astina. Pados senjata pitulung nggih. Wonten pundianipun pados senjata pitulung. Menapa wonten negaring Amarta? Oh mboten sampun ngantos wonten negaring Amarta. Sowan wonten ing Dandang Mangore wonten ing Wana Krendayana, sowan Pandya Betari Durga nggih. Oh, kula dherekaken Bawadana.
rambyang ningkang niyo Lurewang Candra katawengan sumuk ing dias katuritan limut kapyataning rojit rom-romeng driya manawung kekuwenging wang wisesa Sodhe selikur dina patobat gawe kaget
Iki ora panglingaya putuku Ngastina nggir Duryudana padha kanthi raharja sapraptamu. Tansah pinanganing kawidadan Eyang Bathari. Nering sami kula sawanipun ingkang wayah kula aturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kanjeng Eyang. Tobat tak tampa. Ora liwat pangestuning Eyangmu ing Dandang Mangure Tampanana ya kulup. Kula pundi jimat dayana ning kasantosan. Begawan Durna padha raharja. Tansah pinanganing kawidadan Pandya Bathari kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula konja. Iya tak tampa Durna pangestuku Tampanana ya Kumbayana. Kula pundi jimat paripin layanana ing kasantosan. Duryudana wonten timbalan. Sumangga pangawabah Drandamar sasi Gita Anawung wigati. Kanton banget nggonmu guragapan. Ketitik unjaling uswa ora tinata malah katon daleweran ingkang dadi riwemu ana mari gawe apa mara kage matur marang Eyangmu ing Dandang Mangure. Pandya Bathari wale-wale menapa sampun boten ingkang saged kula toleh-toleh malih kejawi namung paduka ingkang badhe asunga padhang dhateng negari Ngastina tuwin dhateng gesangipun Duryudana. Lire kepiye dene kowe matur ingkang kaya mangkono Duryudana? Mugi andhatosna ing kawuningan mrawi boten saking pambiyantu paduka tartemtu negari Ngastina sakmangke sampun bedhah. Negari Ngastina sampun bedhah lan dipun kukup dening panjalmaning mungsa. Sababe apa dene kowe matur ingkang kaya mengkono? Apa kira-kira negara Ngastina kuwi ketekan parang muka ing badhe anjunggeng marang kawibawaning putuku Ngastina? Leres pangandika paduka. Tobat. Soroh nyawa wani bakal gawe geger negara Ngastina. Sapa ingkang wani bakal njodak marang lenggahing putuku Ngastina Duryudana? Mboten sanes kejawi namung wayah paduka piyambak. Inggih menika lancur Pandhawa. Satring Drepsila geni anak kula pun pisang geni kaliyan pun Antasena. Pandya Bathari kacarios nalika semanten pisang geni atur nawala dhateng wayahing Ngastina. Bilih piyambakipun kepengin sanget lenggah dampar ke Prabu Ngastina mboten kita ngamung sak kedheping paningal ngraosaken dhateng tilaranipun para Pandhawa. Dumadakan pisang geni sowan wonten negari Ngastina. Monggo nyatanipun kula cukeng mboten maringaken negari Ngastina dhateng pun pisang geni. Samangke pisang geni barang amuk wonten negari Ngastina dipun biyantu dening kadangipun inggih menika pun anak kula Antasena. Wekasan sedaya senopati Ngastina sami kasoran mengsah wisanggeni. Pandya Bathari malah sak mangke anggen kula lumajar saking negari Ngastina sowan wonten ing Dandang Mangure. Mbok menawi wisanggeni ugi ngoyak dhateng pelajaripun ingkang wayahipun Ngastina. Kula nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng supados paduka Pandya Bathari saged ngasoraken dhateng pun wisanggeni menapa dene anak kula Antasena. Pandya Bathari kagat risang kapirang uri nangkul kinempit kempit dosang reknaning bawana tobat ora ngono babar pisan jebul ing gawe geger negara Ngastina kuwi ya wisanggeni tobat ora jenemu kanjen to kowe keplayu saka negara Ngastina Duryudana. Nadyan wisanggeni iki mung drajating bocah nom-noman nanging pancen ya wase sarta sekti kalintang jayaning perang tur dasare wisanggeni iki pancen wong dugal kewarisan kinayoman dening para Jawata mula ora aneh yen to digdaya sekti kalintang jayaning perang. Duryudana aja dikangenan sak bisa-bisa aku bakal ngendhakake kewan kamurkaning wisanggeni. Yen bisa wisanggeni bakal tak ndakake nggone duwe pepinginan bakal nyuwun ngampil dampar negara Ngastina. Nanging aku njaluk karo kowe ya perkara bisa lan orane durung karuan merga. Nadyan dikaya ngapa wisanggeni kuwi wong kang tansah pinayungan dening panguwasaning para dewa. Kanjeng Eyang Bathari lajeng keparingipun. Sadroning aku ngenteni tekaning wisanggeni kowe mangkat ning negara Ngamarta. Nyuwun pambiyantu ning para Pandhawa. Yen to pancen mengko Eyangmu Dandang Mangure ora bisa ngendhakake lan wisanggeni, mangsa barang Pandhawa kudu bisa ngendhakake perkara iki.
Kula isin kula wirang menawi kedah sowan dhateng negari Ngamarta. Tobat Duryudana. Yen kowe isin kowe wirang kowe bakal kelangan negara ngger putuku cah bagus. Sringastina Maha Prabu Duryudana alon ngandika harining sun Werkudara. Jagat Dewa Bathara Dasudi Bawadana. Menawi cara kula dipunut mawon ngendikanipun Pandya Bathari Durga. Menawi kedah sowan dhateng negari Ngamarta nyuwun pambiyantunipun para Pandhawa menika mbok menawi langkung prayogi nggih. Menawi kula mekaten kula nyuwun pamit nanging sak mangke menawi wisanggeni dumugi wonten ing papan mriku kula sumanggaken dhateng Kanjeng Hyang Bathari. Ora usah kuwatir aku ing bakal ngendhake kamurkaning wisanggeni Duryudana. Caryan putra lamun kawekasan yika wisanggeni maya Wisnu kang pratenta wisanggeni maya Wisnu pratenta iki kaya putuku wisanggeni Eyang Bathari Durga. Ya aku ingkang sowan ning Dandang Mangure. Aku sing sowan ing Dandang Mangure yang Tobat karo Antasena. Heeh. Wigatine apa dene kadingaren janur gunung dene kowe sowan ning Dandang Mangure? Apa ana perlu ingkang wigati wisanggeni? Ora duwe niat duwe wigati karo Kanjeng Hyang Pandya Bathari Durga babar pisan ora. Mung aku mburu karo beburonku. Tobat ora ana kidang menjanganing keliwat ning papan kene dudu kidang menjangan ingkang tak uyak. Nanging Nalendra Ngastina ya kuwi Siwa Duryudana. Ingkang dawas padhake saka kadohan iki mau katone mlebu ning kayiwangan Dandang Mangure. Eyang Pandya Bathari Durga aja ndelikke Siwa Ngastina. Bakal tak bondo tangane tak krincung sikile negara Ngastina bakal linenggan dening wisanggeni. Mbah. Simbah aja ndelikke karo Siwa Duryudana. Nendi mau ketoke mlebu ning kene bareng karo Begawan Durna. Tobat wisanggeni cah bagus kowe tak kandhani ya, Ngger. Yen kowe duwe niat kaya mengkono tegese kowe bakal miradati marang kodrating jagat. Ternyatane bali ning negara Ngastina kuwi kudu besok nganggo perang gedhe ya kowe winastan Bratayuda Jaya Pinangun. Yen to kowe njaluk negara Ngastina bakal mbok lenggahi minangka Nalendra negara Ngastina iki mengko bakal gawe geger kayangan. Aku ora peduli. Awase yen Eyang Bathari Durga ora nuduhake menyang didununging Kanjeng Duryudana, aku ora bakal petung-petung sampean sapa. Nek perlu sampean tak katutke dosane Tobat Jaramaya. Wah, gaglak limpah. Bocah ndugal kuwarisan ora kena dielekake dudu Pandya Bathari Durga ingkang bakal ngelekake karo kowe nanging iki tetungguling para berkasaan
Jaramaya ingkang bakal ngelingake karo kowe ora sandadakokean gunung tanpa guna. Kowe menang karo Antasena bumi langit tangkep wae gaglak limpak. Aduh. Sepele nanging berkasaan iki bangsaning berkasaan iki kalah sampurna karo titiang Gusti sing wujud menungso. Nek nganti menungso kalah karo bangsaning jin bangsaning berkasaan ina ucapane. Iya, syukur kowe menang karo Jaramaya, menang. Ndak sawangska kene Jaramaya nganti wadyabalane kabeh bubar mawut ora karo-karuan. Wedi karo aku kok ni. Iya. Ha iya. Wah ngono kok njur pamere wedi karo. Terus karemu piye? Kang, aku kok malah duwe penemu liya. Penemu piye? Perkara Siwa Duryudana ora usah doyak, mesakake. Heeh, lha kene kowe duwe rasa melas. Iya. Terus aku kok malah pengen dadi ratu ning Dandang Mangore ya, Kang. Kowe iki ora edan. Kowe ora edan, iki kayangan lho, ora peduli. Pancen tak jarak niatku nggonku dadi ratu kuwi nggorekake jagat sarta gawe bingunging para Jawata. Terus aku tak lenggah ana ing pelengganing Eyang Pandya Bathari Durga ning kene iki bakal tak dadekke negara. Ora disebut kayangan ning disebut negara Dandang Mangore. Wah, niku iki senengane kok malah dolanan sing bab sing nyemelangi to. Wis ora sawedi to. Ya wis aku manut ayo. Mlebu ning kayangan Dandang Mangore ning kono mesti ning sandangan mengko dienggo wong loro men aja ketok nek wis sanggeni karo Antasena. Aku ratune kowe patihe. Yo manut karo cah gendeng iki wae aku. Dadi ratu kuwi ra ya dadi ratu ning negara, dadi ratu kok ning alas. Arepa kene iki alas nanging kene iki kayangan Dandang Mangore luwih menjila dadi ratu ning kayangan mbangane dadi ratu ning negara. Ya, sakarepmu. Aku tak golek sandangan ya, Kang. Engko nek kira-kira ora wangun kowe omong ora wangun, nek wangun omong wangun. Oke. Bathari Durga rak mesti nyimpen sandangan, mesti ning ora usah kembenan lho. Engko nganggo kembene Bathari Durga ora. Duh banget kok engko. Halo, Bok. Iki piye? Wah. Coba lungguhane Bathari Durga kono. Ngene, malang kerik. Waduh, edian. Adikku iki jan bagus tenan. Nganggo sandangan kaya ngono ya wangun tenan. Iya. Ning iki kuluke rada lobok, ora apa-apa. Rasan kokean obah ndak jiglok kuluke. Iya. Lah biasane ganjelono kacu nggon cengel. Nek ora ono ya tisu basah. Tenan dlewer. Wis, lah saiki aku gendi kowe arep wujud apa? Wah aku bingung ini, aku ki dadekke apa-apa ora tau wangun. Wis to, gek wujud patih ngono men ketok aku ki ndek patih men resmi nek aku dadi ratu. Oh iya. Lek sandangan ya, iya. Sandanganing berkasaan ki sanane. Iya sakarepmu. Ning sing wangun lho. Iki piye? Ora seneng aku. Hah? Ora seneng mah aku. Aku kok dadi rupamu kaya gombloh kaya ngono. Cangkeme kewer-kewer kaya. Ya wis tak ganti. Wegah. Sing apik. Heeh. Ha iki done ndi to wayange iki, Mas?
jenggoten barang ora ana. Nah, wah kuwi wangun. Ane ngopo patih kok ora iso basa, ora iso ndodok? Ora apa-apa, jeneng patih sing caket karo ratune iki ora usah ndodok, ora usah basa. Arep nganggo jeneng sapa? Patih sapa? Gajah Mada. Tak cocok lho kuwi senengane Sembrono. Aku arep nganggo jejuluk Kakang Antasena. Ya. Prabu Wisageni, ya Nalendra Prabu Candrageni. Wah, apik nih. Wis saiki ngarep jeneng apa? Wah, aku bingung. Patih Ridwan. Hus. Jenenge sing cara Jawa wae, ora modern-modern aneh-aneh ora. Sing cara Jawa. Oh iya, sing cara Jawa. Sing cara Jawa. Patih Samuel. Kuwi ya cara anyar. Di sapa ya? Ene dilangi dadi Patih Samul. Hus. Ngawur wae. Kuwi gak aku nek kesuwen wegah kok ya kusike wong jeneng mikir ki angel ini kowe iki sembrono ae. Wah. Nek ngomong padake sak ploe dadi patih piye kahananku ae. Nek omong rasa dinayai kaya ketoprak ora. Ayo. Aku nganggo patih Nata Praja. Nata Praja. Mun ana sing padha Rumeksa Praja. Rumeksa Praja iki wis biasa. Sepatih bestak ngono wae. Aku mangkel nek ngono. Patih Kilapo Warna. Wah, apik kuwi, apik. Wah, ngece. Apik kok. Patih Kilapo Warna. Ah, wis kuwi wae Patih Kakang Patih Kilapo Warna. Ana dawuh apa Yai Prabu Wisageni? Aine dilangi. Men kaya wong budhek. Hus. Iki aku ing lenggah dampar negara dandang mangure Patih. Iya, Yai Prabu. Tataran para prajurit mangsa kala bakal tak kepiyakake Sri Nugroho Kabriwada Nalendra Prabu Candrageni Prabu Wisageni. Iya, Yai Prabu. Yen to pancen kaya mengkono ae. Aku njaluk pamit ngatur para kawula sing ati-ati. Nyuwun pamit Yai Prabu.
satlangening kalanggiwan gelar pandhan muncar tinon lir kekonang surem sorotetan padang Kakang Naradu Kakang Resi Kanika Putra menapa iki mboten nginten babar pisan ingkang sawetawis kayiwangan katingal ayom tuwin tentrem dinten sakmangke katingal wonten gara-gara ingkang sumundul wonten ing ngawiyat Kakang Naradu menika saking dayanipun menapa Kakang Resi kencang warudayang pak pong bu bolong kali cedhe sapa sing gawe nuwun sewu menika mboten saking pakarti menapa-menapa namung saking penyawangipun ing kala sithik pangudal-udal menika wonten satunggiling titah ingkang salah kedaden tegesipun salah kedaden kados pundi piyambakipun ginakaken sawijining kayiwangan minangka anggenipun nuruti dhateng pepinginanipun dados Nalendra. Lho, sinten Kakang? Mboten saged kejawi nawi apa-apa ya paduka inggih menika pun wisanggeni. Ingkang sekawi piyambakipun kepengin ngraosaken dados Nalendra wonten ing negari Ngastina nanging sareng nata Ngastina Prabu Duryudana kepelajar saking negari Ngastina tumunten nyuwun sejabet pitulung dhateng pun Betari Durga. Malah samangke mboten namung Ngastina ingkang dipun bedah dening pun wisanggeni. Nanging klebet kayiwangan Dandang Mangore ugi dipun bedah dening wisanggeni. Tumunten lajeng madheg Nalendra gumanti dhateng ingkang rayipun Pandya Betari Durga lenggah wonten ing kayangan Dandang Mangore Adi Pramesti Bathara Guru miyat panganing kalanggiwan gelar pandhan moncar tinon lir kekonang surem sorotetan padang kasor lan pajaring purnameng kekono dasari mangsa katiga dereng ngantos purna aturipun Sang Hyang Pukula Narada kedadaing kemlajar-mlajar saking Sang Pandya Betari Durga karya kagiat Sang Hyang Jagat Giri Pratingga Yana Dewa Yanuntuna ngaplang goncang kanjeng langit kelap-kelap katon lir gincanging aris risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik Durga ana wigati apa dene sira swan mangka tanpa tinimbalan nuwun amat pasang kaliman tabi tinepi ing lodune dumawahing tawang towang pukulun mboten nginten babar pisan bilih badhe kewirangan ingkang rayipun Pandya Betari Durga. Kewirangan kepiye? Ingkang sekawit kula menika nampi sowanipun putu kula pun Duryudana. Nyuwun senjata pitung dhateng rayipun Pandya Betari Durga anggenipun negari Ngastina sampun dipun bedah dening pun wisanggeni. Nanging mboten kanthi kanyono-nyono wisanggeni malah sowan wonten ing Dandang Mangore. Nglepataken dhateng kula anggen kula ngayomi dhateng pun Duryudana wekasan Dandang Mangore samangke bedah pukulun malah kula tingali saking ketebian wisanggeni murang tata piyambakipun pados busana kalindran tumunten lenggah dampar wonten ing Dandang Mangore batobat pukulun kula nyuwun pengadilan paduka Hyang Adi pukulun
Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang ngajaping tawang susuh angin ngendi nggone Kakang Narada menawi bener pangandikanipun Kakang Resi Narada jebul wisanggeni sampun nerak pacak nerajang perbatak dupeh piyambakipun menika jalma pinilih dening para Jawata wekasan ginakaken menang kinarya sewenang-wenang lah menika kedadipun emutaken mboten namung dipun emutaken nanging wisanggeni kudu mapan wonten ing Kawah Candra Dimuka mangke riyin sampun ngantos paduka lajeng kesluru nuruti dhateng Mubal babaling kanepson krana aturipun Panjenengan Durga kedadipun petang lho Di kedadipun petang menawi jeng andika Adi Pramesti Bathara Guru menika wantun badhe nyemplungaken wisanggeni wonten ing Kawah Candra Dimuka menapa mboten ajrih kaliyan dukanipun Sangase Prana inggih Sang Hyang Padawenang mestinipun Hyang Pikulun Padawenang ngawuringani dhateng lepatipun wisanggeni menapa inggih Hyang Pikulun Padawenang badhe mbelani dhateng titah ingkang lepat Kakang talah inggih kersanipun kula piyambak ingkang badhe nodi dhateng kekiyatanipun Alendra ing Dandang Mangure ingkang boten sanes kejawi namung wisanggeni menawi sekinten saged ngembari dhateng pangawaosipun Jatimurti sakmangke badhe kula lilani lenggah dampar wonten ing Dandang Mangure nanging menawi wisanggeni boten saged ngembari kekiyatanipun Manikmaya wisanggeni badhe kula badhe kula cemplungaken wonten ing Kawah Candra Dimuka Kakang pripun menika kok malah kriwikan dadi grejekan kados mekaten Kakang Narada sampun tumut-tumut perkawis menika kula piyambak ingkang badhe tumurun wonten ing Dandang Mangure nggih kula semanggaken niki kula semanggaken
Kakang Mate ana dawuh apa Yayi Prabu? Sawetara katon tentem negara ing Dandang Mangure. Merga saha pangreng Nalindra Prabu Wisa geni. Ya. Ning saka pangrasaku tetep kudu tata-tata lho, Yayi Prabu, sabab nggonmu lenggah dampar ning Dandang Mangure kuwi ngrebut saka tanganing Bathari Durga. Mula nek ana bobol boroting lelakon kudu wani tanggung perkarane. Aja kuwatir, mengko aku yang bakal tanggung perkarane. Kakang Mate ora usah dadak melu-melu. Nek ana apa-apa tak tanggunge dhewe, ora bakal ngembet marang ngersaning Kakang Mate. Iya, sakaremu, Yayi Prabu Wisanggeni. Gunjang kancing langit kelap-lapaton. Lir kincanging risang maweh gandrung. Dereng ngantos paripurna. Kasaru rawuhipun Sang Hyang Jatimurti ya Sang Hyang Manikmaya dadya kagat Nalindra Prabu Wisageni wae. Maraenos mupang pangaruna katinetraning anggarapo sabdaning kukiloring kanigara sageter kene donganing kunglir wuwu sing pene panca iki ora pangling kaya pukulun Bathara Guru. Ya. Ulun ingkang mrapta ning Dandang Mangure iki Wisanggeni. Nalindra ing Dandang Mangure Prabu Wisageni ya Prabu Candrageni. Nganggo jejuluk sapa wae nanging kita tetep Wisanggeni. Sakarepmu nggonmu ngarani Wisanggeni ana marang. Prapta ulun ana ing Dandang Mangure sayekti mung bakal matrapi pidana kelawan Wisanggeni. Sabab kita wis nerak pacak nerajang perbatang. Kita wani gelar negara ya kuwi negara Dandang Mangure mongko sayekti iki kayiwangan Dandang Mangure. Nadyan Pandya Bathari Durga kuwi diwaning panggrudha pangrencana nanging Durga kuwi uga klebu peranganing Jawata Tridasa Wataknawa. Kang ora kena dienggo sakbaene dening para titah. Lah kok dadi jeneng kita malah wani lenggah dampar ana ing Dandang Mangure kang mangkono tumraping kadewatan kita keluputan. Mula saka kuwi Wisageni aja nganti dina samengko saya kendodra nggon kita gawe wiranging para Jawata. Praptaku ana ing Dandang Mangure sayekti bakal anjabel kang dadi urip kita. Sarta bakal ulun patrapake papanake ana ing Kawah Candra Dimuka nebus saking keluputan kita Wisanggeni. Bathara Guru, yen sampeyan arep njabut karo nyawane Wisanggeni, aku ora bakal kabutan. Merga jer uripku ana panguwasaning para dewa ing wis paring panggesangan kelawan Wisanggeni. Nanging apa ya kleru yen to aku lungguh dampar keprabaning Dandang Mangure mongko kayiwangan nembe wae suwung. Komplang ora ana ingkang lenggahi tegese kayiwangan Dandang Mangure dina samengko iki ora ana ingkang padha ngrenggani. Niatku mung pengen jaga marang kayangan Dandang Mangure ora sah kakehan gunem tanpa guna. Kabeh mau dadi pawadanmu. Nggonmu bakal sumingkir saka keluputan.
Mula wektu dina iki wisanggeni. Mara mapano dina samengko bakal ulun tibani Cis Trisula dadi sarana nggon kita tekaning pati lan nggon kita bakal nampa paukuman saka para Jawata wisanggeni. Kita pamer kekuatan bakal ulun tibani pusaka Cis Trisula teka Banjrana geni sak lumbung Bandung kengayomi kelawan jeneng kita wisanggeni. Ayo aja pasang jaya kawijayan ungalna dadamu bakal ulun patrapi pidana pukulun. Ora duwe niat aku bakal sulaya sarta aku nyelaki marang dawing wang pikulun Jatimurti babar pisan ora. Ya omonge maneh geni ingkang ngayomi marang aku mau dadi pratandha yen to sak tenane uripe wisanggeni durung tekan titiwanci aku kudu bali marang payunan suci. Durung titiwanci aku kudu bali sarta aku kudu mati ana ing papan kene. Mula ana geni ingkang ngayomi kelawan aku. Pukulun ana ing kene dititik sapa ingkang bener lan sapa ingkang luput. Ingkang bener mesti bakal kinayoman dening panguwasaning Gusti, dene ingkang luput mesti bakal bali marang asal mula bukane. Pukulun papanan ing kayangan ya bakal bali ana ing kayangan. Wah. Ora kowe kok gleleng. Yai Prabu kok dadi kekuatan ing dape-dapi. Ming sak omong-omongmu kok dadi kasembadan. Wis rasa dadak takon Kakang Patih kowe pokoke manut karo aku. Ya. Ora ming tekan semene iki isih akeh sing bakal nyoba. Nalendra ing Dandang Mangure Prabu Wisageni. Ya, aku mingkari manut karo Yai Prabu. Piye Janaka? Koko Prabu ngaturi ketiwasan. Lho, ketiwasan piye? Kabar ingkang sampun kula tampi bilih anak kula pun wisanggeni dinten sak mangke badhe nyuwun wangsul ing negari Ngastina. Nanging sareng kula titip priksa jebul negari Ngastina dinten sak mangke kumplang. Koko Prabu Duryudana mboten lenggah. Anak kula wisanggeni nggih boten ketingal wonten negari Ngastina. Lho lak terus padha menyang endi Yayi? Kula piyambak boten mangertos Koko Prabu. Koko Prabu. Bapak Durna tuwin Yayi Prabu Duryudana. Oh inggih Nger, kula ingkang sowan Nger. Wonten menapa Bapak Penemban? Oh ngatur ketiwasan. Ingkang sekawit ingkang putra inggih menika wayah kula pun wisanggeni menika damel geger negari Ngastina. Badhe nyuwun wangsulipun negari Ngastina. Piyambakipun kepengin dados Nalendra mboten kita ngamung sak kedheping netra nanging dening anak Prabu Duryudana. Negari Ngastina dipun gondheli wekasan wisanggeni ngamuk punggung. Sedaya bubar mawut boten kanten-kantenan. Tumuli kula mlajar kaliyan anak Prabu Duryudana sowan wonten ing Dandang Mangure.
Namo nyatanipun wisanggeni kalian pun Antasena mbujung kalian pelajaripun anak Prabu Ngastina. Dumugi wonten ing Dandang Mangore kawestina saking katebian. Iwang Pikulon Panja Betari Durga kepelajar saking Dandang Mangore lan datosna wuninga bila ingkang putra inggih wisanggeni sak mangke madeg Nalendra wonten ing Dandang Mangore nggih. Lho. Kudara, iya. Jebul wisanggeni didombani karo anakmu Antasena. Caidan. Wah, ora ngelekke karo adine. Malah ndombani arepe wisanggeni. Koko Prabu kuwatir sing manah kula. Menawi wonten tantrimanipun Pandya Betari Durga tumuli badhe damel cintrakanipun anak kula pun wisanggeni. Prabu kula nyuwun senjata pitulung supados paduka Kanjeng Prabu saged ngemotaken dhateng pun wisanggeni. Perkudara, nggih. Janaka wonten dawayo ning Dandang Mangore. Ayo tak derekke. Kebablasan. Sapa iki? Melayu cenanangan. Nggo sepatu roda. Wayamu yo iso yasa ora. Kenyolong itu. Oh. Ya memper nggone sapa? Tanggaku. Lho. Keletan ora. Jajar persis. Ora kuwatir nek konangan lho. Ora tanggamu lak yo titen karo sepatu roda iki nek nang omahmu rak mesti kowe iki dikira nyolong. Wong anggere kendele semahur rak beres. Padak kecah tipis. Main tuku sepatu. Dadi foto ora kowe? Ageng aneh. Dadi foto ora. Mbok menawa selfie, Pak. Werkudara. Apa? Arjuna wonten maring adawu. Lah to blas. Anakmu bareng dandan cara ratu lah kok baguse ora jamak. Ya mung mburi kae kok kaya ora wangun-wanguna babar blas. Sapa ya, Kang? Mbah. Wah, kirike Antasena. Yayi Prabu. Ana apa, Kakang Patih? Sapa iki? Kumulanceng. Sak penake dhewe. Nanite omongane ketoke ada ga. Sapa? Hah? Sapa? Mbah. Lho. Iki ngedongki kok ora dong to. Sapa? Lasiron. Waduh. Ayo Patih kok nariki kabel. Uduh kok. Ngawur wae ora. Jagat ae saning Bathara wayah Bathara jagat wis ladal. Ngger cah bagus. Anakku wong Jentara, anakku wong Sigit. Anak Anung Anindita bocah mursid samikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Ya to. Saben titah mesti duwe gegayuhan. Saben titah mesti duwe pepenginan. Ing mesine kudu kelakon, ning rak ya nganggo sesa-sesa to. Aja kaya ngono ora sak penakmu dhewe.
Dupeh kowe dadi wiji sejati, dupeh kowe dadi pitataning jalma, kowe dadi nom-noman sing pinilih dening para dewa. Ning ora kok njur sak kepenakmu dhewe kaya ngono, nganggo tatanan, nganggo aturan. Mara coba to. Yen pancen kowe kepengin dadi ratu, ora usah dadak kaya ngono kuwi. Matura karo wakmu Ndrawati, aku tak lereh keprabon. Aku tak leren nggone dadi ratu. Aku tak brahmana, Ndrawati agemen, Ndrawati agemen. Yen sira kepengin dadi ratu ning negara Ngamarta, aku ngematur karo wakmu Puntadewa supaya lereh dadi Nalindra, agemen, agemen ora apa-apa. Wong nyatane kowe iku ya putra Pandhawa. Yen kowe kepengin dadi ratu ning liyan negara, ngendika matura karo wakmu, tak bedahi negarane. Wakmu Werkudara ing sago bedah negara, kowe sing dadi ratu. Rak ya ngono to Werkudara? Ya. Ora dadi ratu ning kayangan. Wah, memek mripate. Sak penakmu dhewe. Ora niki sinten to, Den? Apa kowe pangling Petruk? Mboten ngerti. Mergo nganggo sandangan cara ratu. Heeh. Anu iya, anu nggih. Sapa? Mboten ngerti. Tenane? Iya. Wah. Elok tenan. Wah, la iki lho mustikaning titah iki. Kok sampeyan sapa iki? Sapa kowe? Kowe wonge sok kenal. Sok akrab dadine. Ajarine, mosok? Walah urung ngomong. Wis dikampleng ora. Wong trobo-trobo kok nyedak ratu. Ambune prenguse ora jamak. Ya nggih, lereo. Lereno. Apa ngendak kandhake marang sira anakku lanang mau mesti ora bakal punwa kok goro. Lereno. Yen kaya ngene iki mbok terusake ora mung jagat sing geger, ning kayangan geger. Mergo nggonmu wis nerak marang pewalering para dewa. Iki Dandang Mangure. Ora pantes dadi ratu ning Dandang Mangure. Ayo salin to. Wis anggene aja kaya ngono Cah Bagus. Mbok sok meneh ki ora mirang-mirangke wong tuwa. Kowe iki anakku. Nek pengin dadi ratu ora ngenggoni-nggone wong. Kowe matura tak bedahke negara, bapakmu ki wong Sembodo. Kok mung trima dadi ratu ning Dandang Mangure. Senengane gawe perkara karo wong tuwa. Njaluk ngapura, Bapa. Yai Prabu aku piye iki? Ya salin. Wah. Wis anggene. Apa wae? Sapa? Kakang Antasena. Wah, celeng. Bar mirang-mirang ki wong gerang, salin ora rasane tak gecek ndasmu. Ora apa-apa kok diseneni ora. Halo, Dap. Ayo, friend nih. Kanca ya, Gong. Setan. Arti keplaki malah ambles bumi. Iki aku Ndara Werkudara kewirangan. Arep ngajar Ndara Antasena, Ndara Antasena ambles bumi. Ngece. Petruk senengane ngece. Aku iki bendara ya padake geguyu sampe nake dhewe ora.
obah kecoes lho terus. Mula meneng bae kowe. Biar ngirike piye, Gus? Ndara Werkudara. Cerewet, ngopo? Niku le Malangkrik niku kleru teng ndase Bagong. Wah, cangkeme ndekno meneng wae. Pindah. Ndak kesonjo boyo. Nah, wis do bajar ngenten iki. Dan namare dikundurke Betari Durga. Iya, Petruk nggih. Soalnya nek kowe dadi ratu niku mangendika kali kula. Kula mbrukke Gerduranda. Nah, dadi ratu. Ampun kuwatir senengane kok. Asal dadi ratu kok sak ngawur sak penake dhewe ora. Ndara Janaka ngantem sithik kowe buantre Raja Mak sama kejangar ta, Tru? Heeh. Baliyo ning Drepsila geni. Yen ana tantrimaning Betari Durga sapa? Mengko aku sing tanggung jawab, aku bapakmu nggih. Aku mung sakderma ngetutke wisanggeni, Pak. Aku nek ana lupute njaluk ngapura ya, Pak. Desone lah baleni Ora. dadi cah nakal ya nakal ning Sembodo. Ya. Mulai ya, Pak. Yo, Salam ku Ibu ora. suwe ra ketemu. Lah mulane sok tilik ora. Sok tilik ning Randu Gumbala Ibu Rangayu sak ya kangen karo bapak. Wah, yo. Seminggu ibu mulung ora. Antasena. Antasena. Iki senengane sok klewo-klewo bareng arep pesen apa. Mang pesen kula sampeke. Lah. Wasudi ora. Arjuna wonten paring adhawu. Wajibe kowe ngaturake kayangan iki marang Iwang Ibikulun Mandya Betari Durga. Koko Prabu, badhe kula tenggo wonten ing mriki Koko Prabu. Ulun kula minangka dados tiyang sepuhipun wisanggeni kula ingkang nyuwunaken pangapunten, Mbak Tobat. Malah kowe ingkang ngaturake panuwun dene kowe wis bisa ngremake marang kampurkaning anakmu lanang. Nggih. Sedaya kalebatan kula nyuwun pangapunten. Ora dadi ngopo Janaka, ora dadi ngopo Mbak Tobat. Aku ki nek dijuwuni ngapura karo piyai sing bagus ki ora dadi ngopo. Nggih. Bareng kula nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Mbak Tobat, mbok tak demek tanganmu sedhela wae. Badhe menapa? Piye tangan kok aluse kaya ngene. Ngaturake panuwun ya Janaka. Inggih. Kandhana wisanggeni sesuk aja. Sakepenake dhewe. Inggih, kula nyuwun pamit Iwang Wukulun. Piye sapa to sing ora kegiwang karo Raden Janaka piye Tobat. Ing atase titah kok baguse kaya ngono, ngedap-edapi temen ing atase aku kuwi kulino ngedepi wong bagus musuh Raden Janaka lha kok dadi. Ya iso lulo ati. Menungso ora tatanan. Tak kira nek apa kaget aku. Ndelok tangane, ra sudi. Setan wong edian. Ngawur-awuran wae ora. Kok diambung. Apa kok asik? Asik. Dapure ra. Menungso ora tatanan.
Mboten, Pak. Wonten dawuh sampun to, Nger, sampun. Wong nyatanipun panjenengan dipun rencangi dening Werkudara kaliyan pun Janaka tuwin anak Prabu Ndarawati kok samangke samamunipun padhang kok panjenengan ajeng murina kados mekaten. Mboten. Tekan kapan wae kula ora bakal iso rukun karo Pendhu. Terus keparingipun nutuke nggon kula ndirasa wirang. Kula ora kepengin wong padha ngerti yen to negara Ngastina tau tadi dibedah are Wisanggeni. Ambi awur-awur kenceng Bratayuda. oh lole Nger waturi emot Nger Wisanggeni iki kethoke gulune. Wah, wong ra tau ngerti rasa ngatur nuwun. Wis dibelani sing angah-angah kamurkanmu. Wah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.